warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Kino Suruh Menyuha Eha Ewo. Ya, kali ini ya guys. Kali ini ya guys, Mbak Alan memberi sedikit untuk Mbak Ma, Mbak No, dan Mbak Jami. Tadi yo ngarep sik ngene lah. Kantongnya maksudnya nek-nek iki tok. Heeh. Mbek jangan. Yo Mbak Mam kene sing iki sing ndonga tapi wong ndonga sik ra sepo nang iki. Dene iki kok riwari wirawiri. Malek dok e. Awas sedak-sedak mbedos. Riwari wirawiri. Awas oh seremu. Iya iya. Ya wes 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 tenan ben. Iwak cilik. Ya kene sebar tak celuk wis ngono. Mama masak apa sih, Mas? Masak apa? Enggak masak. Gue baru tuh biasanya dia itu terima baru. Yuk, yuk, wes cepat. Selak, selak. Kapora, ngetek raya ki. Aku ra iso ngeyek. Aku nek aku ngati dhuwure engko siram kepotong nek ngati ngene kan. Lah. Ngono kan iso penak. Bocil bocil. Duh, kok gini nangis sih? Juga nol duit. Kayak neng gerobak ya, Dut. Assalamualaikum. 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 Jupo ada, jupo ada. Ada. Ini apa? Aduh. Ini, dia ada sopo. Wah, bu. Hati-hati ya lo nalon. Nangin blue check. Ya. Kan iki kakene sik ya nyok. Ayo nek ngirim Bahno sik ya. Bahno. Guys, kita akan mundur-mundur, ternyata mundur terus. Tapi bone. Dek nane tibune ngene. Ayo, poso-poso. Dendang. Liwat ngarep ae, guys. Lat guri ae, guys. Bah. Makan, Bah. Gak poso, Mbah. Mbah wis. Wis penak saiki. Mangan-mangan terus. Poso udit. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jaluk jajan. Mbah hari mai. Mira. Dira, tak jenak berbicara. Amira. Halo guys. Halo guys. Waduh. Ayai. Padha ayai sih. Iku anak ayai. Anggur padha ayai ayai sapa? Cek apa? Ya, pakai kene iki. Oke. Oke.
Oke. Kamu gak masak ya hari ini? Dia kerasa metak kayak gini. Aku sih koling-koling ini. Duh, masak ya. Mbak, kita aku sih lama ngurut susu isu. Tengah ibu. Guys, yang ditonton mbak. Eh, kok lagi kasih ini kok? Sendoknya bersih gak? Bersih. Bener, jangan gue ngomong. Gak sok terlah di pangan. Halo pemirsa, saya ngater-ater ini. Dan lesu, sabar. Dateng cuman. Oh iya, wes mak, ayo mak. Aku udah diam bisik, mak. Wadang ibu diri, kok. Gue piring gue lo tipet memang gak apa. Nganu pemirsa, kan gue tak jang terlalu badan mesin ini. Bu, aku lu wesui padahal di esok sarapan. Dia enak gak poso ngono pemirsa. Esok wes sarapan. Di mak. Sarapan, tak tukok no juru. Kayak lo telur. Esok sarapan, kok awan sidik. Ini gak mulai sekolah wes lesu. Kok sore lesu, nih makannya poso di ikuru. Soalnya apa? Makannya peng dua, dok. Nyah mae sego wae aku sing nyoting pemirsa. Yo gas terus. Budaya sing agung. Kok basa aplik biasane. Jalan kok sore siji-siji. Yo wis yo. Tak tutupen di mang sekarang. Tutupen di mang. Ndak kuwi? Lah. Aku nunggu setong. Ini aku nunggu setong. Aja mbok seneni, Pak. Lagek mateng. Letonge rong diguak. Engko diguak. Sik. Awas. Duh, mak. Kok ngamuk. Gak sandaran. Kok mbak ada plastik kan? Bisa nganem. Iya, langsung. Langsung penak. Darahnya mulih, guys. Nek. Ada sempak. Ada sempak. Nantarin rumah lo berarti. Reset. Assalamualaikum. Mana dia lagi? Turu. Eh? Ya, nasalin pak ya. Apa ibadah kaki kok? Aku gak sandalan, aku rega sama api kok. Ya ayo, kamu nanya, gak ada mbak? Kadang, yang pengen sapi, emang kalau kadang sapi. Ya, namanya sapi tok. Tetong tok. Ini emang ayam beli tetong tok, pindang buat tetong. Iya, tak terlalu nama kan? Apa? Butuh sapi, kok. Ya, apa usah, gak usah kok. Yang di wangnya paling sampai naik, gak apa? Nah, apa, apa? Ya Allah, giantengnya wis mandi. Hei, wis mandi pokong. Cucut. Cucut. Mana ini pasen mani? Nah, ini Gabi. Mangan kolan. Lah kok kayak kupat lontok patok, lah cuma ngopo. Yo pangan kupat tok eh. Tak kongkon pangan kupat tok. Iya, Mbah kowe. Lho, bakso de apa nih? Kupat rupane ijo kok kan rupane abang. Rupane abang ini pemirsa nek sing digawe janur. Gedene sak kahan gantar, aku nek gawe kan dengan... Mak mlebu menjero omah sik, Mak. Kok pengen mek jajan aku rong, Mak. Oh, ngono. Iya, iya. James mangan sitok ngarep. Dan sentek bawa jangane kates ora jangan iwak. Lagi. Mun yo pesen kene Nino, tapi ayamnya kene kan ayam utam. Terus akhirnya terus. Tapi labusine mah mbak tamu. Iya, lah emang ayam mbakku yang ayam tanggane anu tempat tapi janji. Ya ngono. Ana ayamku wae tak seneni nek ayamku. Iki ya. Yes, terima kasih matur nuwun. Sesuk julali. Yeah. Anu macak kok gak bisa sama macak kok. Darono ndak pedes terang ya, Mbah. Ini kan gak apa-apa yo. Apa aku mulai sarong. Kak Ero gak ndek rambe ati kayak gak indah kok. Wes ayo. Wis kan apa ini remukan yang arep. Yo mbah ya mbah remukan yo toh ae kok. Iki aku mene adem. Ayo Rono delok. Ya Allah. Nek pas sore. Matur nuwun. Matur nuwun, Mbah. Ki kebanu aku. Aku mek telu.
Mangane gak boleh sembarangan. Terus pemirsa, kita pulang Mbah Damis wonge tuku sabun. Mengene kono lho, guys. Kulon, ngen sapa to? Ning ngene lek war. Nang lek war. Paling nang ngene lek war min. Wis ajem ngene iki, guys, nek wis bar. Resu. Ki mang ngonyo yo yo wis resu aku resu padahal dek esuk iki wis sarapan. Ndi wonge? Kene jajal delok tak deloke. Astagfirullah, sudah selesai. Akhirnya. Aku mang mbak Yupi gini Mbah Damis, Dik. Ya. Dandang. Yupi. Permainan jadi Mbak Tika. Oh, lah mang gak emak eh. Ya. Yupi tiga karunan. Ki mang geraker. Wis, kene delok. Ya. Lho, kowe kok mangan terus sego kenapa? Lali. Gak nganggo iwak. Iya, gak iki monyo ki ndak ngumun eh panganan iki, Pak. Gak gelem monyo seneng. Cuma yo tahu. Tahune direbu kok tapi kok enak yo. Enak iki. Ora kotot, Bu. Wis kono, Mak. Nek mundur sandale kono tak gawe sandale kono ning kono. Sandale kono. Ya mung ketok bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, aku pas cetak sampe gedene. Tak piring dek, lah gini lah ini emang malah gede. Emang saya tiga wajah janur pemirsa, rupanya api kuning, nek mak emang belarak, belarak rupanya ngene iki nek belarak. Gak apa-apa padha wae kok isine. Rupane jero yo kuning padha wae. Tapi jobone ijo. Biasane Vino nggo kerupuk ya, Dik. Heeh. Kerupuk. Nek gak kerupuk iki nggo goreng kerupuk mae. Lah kerupuk bodho iki putih wi enak. Yo, tapi aku gak seneng ku apa asin kerupuke. Mane aku gak patek kok. Malah enake lho. Bismillahirrahmanirrahim. Lah mau bari kana gimana sakana gak asin. Lanjut ngeripiu iki. Bismillahirrahmanirrahim. Jangane biar Dik rasane. Enak. Enak. Tapi apa? Kaki eh tadi panas. Apa? Pedes. Panas kok. Pedes gak? Panas. Cipi ya? Pemirsa. Pedes tapi enak. Coba lomboknya terlalu lombok dewi. Tepat-tepat emang aku mah. Wisuk petang mati sampai disusul monyo wis mulih aku. Cepet-cepet enak emang ya. Nah aku ninggal upat tak godok mang kena mati nak kemarin entek tadi. Jangan kau nak enak uang tuh. Enak. Vino pengen permen Mbak Tika lebih jauh. Ya jauh. Ya lu eh. Banyak tuh mau. Dicucup dulu. Oh jauh nih, memang gue kelas oh. Kerok. Alhamdulillah. Enak kelas yang gue nomek. Kurang aku ngomong sama. Enak ikis. Pak Ayan yang gue wakar tapi enggak. Pak Ayan? Oh. Dek, nek pas angger mangan-mangan enggak. Aku ada delok. Oh. Udah mau nganang kok. Kata Ayan enggak, enggak aku kok. Pengen. Enggak, tapi. Gue kurang ngomong sama. Ini enggak bagaimana kurang asin ya, Tok. Kurang asin nih. Kok tak ambil ujah, Nek? Apa? Oh, jaga hari ini. Ater-ater. Ater-ater. Upat. Upat di apa? Di batang. Dan upat terus lonceng. Lanjut makan. Walah, yo yo. Makan. Oh, jaga hari ini. Jangan lupa subscribe lonceng dan like, comment, subscribe. Ada lali di share banyak banyaknya di bawah iklan. Gue skip pen terus gajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hei, yuk ya, dadah.